bentik kuwi sing kleru ki menungsane merga pancen ana saperangan wong sing sengaja bentikake nabrakake ing antarane agama karo budaya mau. Anek sing ngarani lamun to sajen ki sirik musyrik. Lek cara ning nggenku mar kowe ning nun sewu ning sanding sinden majang dene semono sing kadharman lan pakurmatan ingkang ndok paringake marang Danan Jayadasari. Anggonku prapta wilujeng niskala niring sambikala ora liwat salam taklime Arjuna wae katurana ngarsamu Kakang kanthi panjurung. Muga-muga panjenenganmu tansah pinaringan seger kewarasan. Inggih Gus, inggih. Matur nuwun dene kados mekaten katresnan ndika dumateng kula pun Semar. Lan mugi-mugi pandongamu bisa numusi nadyanta nuwun sewu Semar niki barakane niku pun telas. Saka akeh umur barakan kula niku sampun telas. Sakniki yen pantaran utawi barakan kula ni mung kari loro, siji lintang loro bulan. Ning parandene nadyanta kula sampun lalu ing umur tasih ginanjar seger kewarasan, mila kula sanget ngaturaken panuwun. Merga nuwun sewu, yen saka pitunge Semar Badranaya menawi saking pamawas kula sing diarani wong mulya niku ukurane dudu derajat pangkat sawah amba tegal jembar ning ukurane wong mulya ki lamun to awake tansah ginanjar seger waras. Sakniki pedahe menapa duwe omah gedhong magrong-magrong kaya kraton. Tumpakane sing aroda papat ana roda 6 ana. Pangkate dhuwur, bandane sundul mawa bebasane ning yen awake mboten nate ngraosaken sehat njur kapan le ngrasake marem. Dados menggaing Badranaya kamulyang ten donya ingkang mboten wonten tandinge niku lamun to awake niku bagas waras. Mula yen kula ketemu kalian anak-anak kula becik Gareng, Petruk Bagong sing sepisanan kula takokne mesti bab sehat kala wau. Salamipun mesti ngangge salam bagas waras. Iya Kakang, inggih. Niku Den, niku saestu. Nuwun sewu. Menawi kanikmataning Gusti ingkang boten wonten tandingipun menika babakan kesarasan. Sejatosipun wong sugih niku dereng kantenan yen gandenge niku mesti kalih rasa seneng niku dereng kantenan. Wong mlarat gandenge karo bab ingkang susah niku dereng kantenan. Wong sugih sing nangis batine niku nggih kathah. Wong mlarat ning rirung mengi tansah esem guyu terus lumintu niku ya mboten sithik. Piye le nyukuri menungsa kala wau dumateng kanikmatane Gusti ing sampun dipun paringaken. Tegesipun antarane sing sugih karo sing miskin yen pancen bener-bener pinter syukur janjane nikmate niku padha. Wis, sakniki nikmate wong urip niku mesti magepokan kalian panganan. Yen teng Klampis Ireng mriki panganan sing enak dhewe niku mboten wonten sing ngungkuli sate wedhus. Lah niki kenging kangge tolok ukur, kangge ukuran. Upamane nuwun sewu, niki nggih mbuktekne lamun to sing sugih karo miskin niku janjane nikmate padha. Wong sugih pengen mangan sate kambing, janjane ya duwe dhuwit malah bandane turah, ning ora wani tuku, ora wani mangan sebab apa? Duwe penyakit ludira inggil. Lah duwe penyakit darah tinggi nadyan to bandane pirang-pirang, niki mangke roh sate ya gila. Loh, padha karo wong miskin, Kang Jan, Kang Rin, Kang menika, upamane pengen mangan sate kambing, janjane ya ora duwe penyakit apa-apa, ning ora wani tuku sebab Kang Jan, Kang Min, Kang Rin janjane ora duwe penyakit apa-apa, ning ora wani tuku sate sebab lah niku lho, do ngaku dhewe niki lho. Lho, ora kok perkara ora duwe dhuwit.
Nuwun sewu kanggene wong sing uripe pas-pasan niku, mongko sate niku udakara 30 munggahe 40.000. Dhuwit 40 niku tinimbang nggih tuku sate, luwih becik nggih 6. Lah mila saking menika, menggahing Semar Badranaya nikmat ngen mboten wonten tandinge niku awake yen waras. Iya. Nuwun sewu Ndara Herjuna sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel kula pun nala wigaring ngaturaken sembah pangabekti mawan tuwa-tuwa kunjuk sandhap pepada paduka Ndara. Garing inggih. Ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku Tampanana. Nun inggih Kurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing Jangga kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya mewah nurah daging kayiwanan. Mboten langkung kula pun kantong bolong Ndara Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Ndara Dananjaya. Iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Nggih, Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Nuwun sewu Gus Ndara Arjuna. Sarawuhipun wonten ing Karang Kadempel mriki nuwun sewu pangestu kula mang tampani den. Ndara Janaka. Sarawuh paduka wonten ing Karang Kadempel mriki nuwun sewu pangestu kula mang tampani. Truk, apa? Tek ora dijawab. Merga kuwi goblok. Kok goblok? Kowe iki ra mawas diri ing atase mung dapure Panakawan dibal 17. Wong saudon saurupan kok karo Ndara Janaka kok iso mangestoni ketemu pirang perkara. Wis dicontoni karo Mas Gareng aku karo Ndara Arjuna ki kewajibane iki nyembah ora kok mangestoni kaya ucapmu kuwi mau. Dadi sing bener nyembah. Dasare nyembah derajate awake dhewe sak ngisore. Mula kowe sinau ya. Derajate utawa golongane menungsa ki dipirang dadi 4. Sing dhuwur dhewe iki utawa diarani kasta ngono kae. Sing dhuwur dhewe iki derajate Brahmana kuwi manggone ana dhuwur sing luhur dhewe. Dene golongan Brahmana kuwi kumpulane para resi, pendhita, wiku, kiai, alim, ulama kuwi mapane ana derajat sing dhuwur dhewe. Dene ingkang angka 2 ya kuwi wujude kasta kesatriya. Kuwi golongane para satriya klebu Ndara Arjuna iki mlebu ana golongan kasta kesatriya. Angka 3 ya kuwi kasta Wesya, kuwi golongane para saudagar, pengusaha karo wong-wong sugih kuwi golongane kasta Wesya. Sing ana ngisore utawa ngisor dhewe ya kuwi kasta Sudra, kuwi golongane para kawula cilik. Lah, yen nganggo paugeran kasta ki mapanmu ning kasta ndi? Kok iso mangestoni karo Ndara Janaka lho. Kowe kasta Brahmana ya dudu, kasta Kesatriya ya dudu, kasta Wesya ya dudu, kasta Sudra ya dudu. Merga kastamu ki kasta Kirya. Kasta Kirya. Yo. Dadi aku kuwi klebu wong sing ora mbejaji babar pisan. Yo. Mula kowe kudu bekti karo Ndara Janaka. Sik, kowe lek nganggo apa kuwi jenenge paugeran kasta ngene aku ya duwe dasar lho, Truk. Dasar apa? Sik ngene wae, sing nalar sing dumadi wae. Saiki yen Ndara Janaka ketemu karo Sang Hyang Wiyasa utawa pendhita ing Saptawarga Sang Resi Kresna Dipayana. Sang Hyang apa kuwi jenenge Wiyasa? Begawan Wiyasa kae lho. Ya terus yen Janaka ketemu karo Wiyasa, Janaka kuwi nyembah apa mangestoni? Wiyasa ning Janaka mangestoni apa nyembah? Yen Ndara Arjuna ketemu karo Sang Wiyasa ya nyembah. Lah, yen Sang Wiyasa mangestoni. Mangestoni ning sapa? Ndara Janaka. Sebabe apa kok Sang Wiyasa kuwi mangestoni ning Janaka? Merga kuwi mbahe. Kok iso mbahe? Maknane mbahe iki piye? Lho, saka nggen umur Sang Wiyasa iki luwih sepuh yen ditimbang karo Ndara Janaka. Nah, saiki balik Bagong karo Janaka. Janaka karo Bagong iki tuwek endi? Ya tuwek kowe. Lah iya.
Ing atase kowe genah muni dhewe yen Wiyasa ki mangestoni karo Janaka, ya ta? Bagong iki lak luwih tuwa tinimbang Ndara Arjuna. Yen aku mangestoni karo Ndara Janaka apa kira-kira beta ki salah? Hah? Umure tuwek aku lho. Hah? Kowe yang nganggo paugeran kasta monggone yen segi umur. Lak tuwa aku padha karo Sang Wiyasa mau. Yen aku mangestoni karo Ndara Janaka apa kleru? Luputku ngendi, dosaku ngendi aku tudingen. Niat langening kalang yuwana gelar panda muncar. Munia kowe. Ayo. Non ler kekonang suram sorote tanpa dang kawula nuwun sewu Ki Lurah Bagong sewu lepat kula Arjuna tadah wadana nyuwun gunge samudra pangaksami dene nilar tata krami mboten ngurmati lan ngaji-aji dumateng jengandika Ki Bagong kula nyuwun pangapunten ya ora masalah tak ngapura Juna ngilahe ngawikna mastu namasidam ora liwat pangestuku mara gage tampanana ya Jun. Inggih kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat paripih lajeng minangka panebusing dosa samangke Janaka kedah kados pundi. Ora ana sing kudu ndok tindakake minangka panebuse dosamu kejaba ripalungguhan iki kowe ngetokke dhuwit 10 yuta wenehna marang aku. Wis ngene ngisini ngene lho mesti. Angger ning endi-endi nek dayo mesti gawe wirang. Lho, dhek iki ikhlas lahir batin ling sungkem karo aku. Kowe dilulu ora krasa. Wong kok dijak omongan angel. Angel rasa digarap. Lho. Ndara Juna pinarak Den. Pundi pukulun Bathara Bagong. Mboten enten pun mudhar sae. Ngatasi karo dapure Bagong kok ya. Jenengan kok ya seneng guyon barang ngono lho. Mang pinarak Den. Iya Kakang. Nyuwun pangapunten lare-lare niki kados ngoten niku. Jenengan mestine apal. Yen pethuk meneh mboten guyon niku mboten marem. Monggo janjane ben bengi niku ya mesti pethuk. Nek anggere sik sore niku mesti do guyon. Ning mang titene angger bar jam 2 bengi niku sirahe do didu niku mangke. Iya aku wis apal. Nggih ngoten niku anak-anak kula ngoten niku. Soyen gareng niku ketoke ora duwe guneman gareng niku. Meneng mawon. Ning anggere ngerti kancane kleru ling guyu banter dhewe niku. Kapermu. Gareng salah. Iso nyampluk aku ket mau kalau meneng ae ngono disampluk ora. Ngoten niku. Iya, Kyai Semar pripun? Ripalungguhan iki anggonku jangkah praptana ing Karang Kadempel kaya tak jangka-jangkau sepisan dadi. Merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babar, magepokan kelawan kahanan ingkang kababar ana ing bumi Ngamarta. Udakara wis 2 warsa luwih para kawula ngrasakake panandhang merga anane pagebluk. Lelara ingkang jalar tumular glandang nyawani wong pirang-pirang. Perkara kuwi durung rampung malah kawimbuhan ripalungguhan iki. Para among tani kabeh padha nangis merga pancen anggone ananandur ana ing pasabinan racake padha gagar wigar ora ngasilake panen ingkang apik. Ndelalah regan asil tetanen kuwi mau mlorot utawa mbrosot. Kuwi ingkang andadekake para tani kuwi wayang wewuyungan pating jerit rereyongan. Mongko wis cetha Pratila Lamonta Arjuna kuwi satriya ingkang kudune ngayomi klawan kawula sak negara.
yen nganti aku ora bisa dadi srana usadane para kawula ingkang nemahi panandhang banjur dosa apa sing bakal ndak sangga. Mula anggonku teka rene mung bakal nyuwun dawuh saka panjenenganmu supaya negara kang tinandur bisa dadi tumangkar ripalungguhan iki apa sing kudu tak tindakake Kyai. Dene tasih wonten para penggede Sentana Praja satriyane negari ingkang kersa menggalih dumateng panandhange wong cilik kados jenengan Ndara Parta. Matur nuwun. Nah, gandeng ripalungguhan samangke nuwun sewu paduka ndangu kawontenan ingkang kebak prihatin larange sandang buga nangise para tani merga bola-bali gagal anggene panen lajeng kula paduka dawuh supados ngudal gagasan udu panemu rak ngaten. Iya. Nah, ngeten nggih, nuwun sewu. Yektosipun gumelare jagat saisine niku mung manut karo karepe menungsa. Nggih. Lelakon ingkang kababar wonten ing jagat raya niku sejatine mung melu karo karepe menungsa. Yen pancen menungsane niku seneng marang kaendahan, sengsem karo babakan ingkang asri, ngopeni bumi, ngopeni tetanduran, wowowan lan ngreksa alam saisine. Niki mangke bumine dadine ya adem, tandurane ya ijo royo-royo. Ning kosok baline yen menungsane pancen pun boten gagas, bumiku rusak mbok men. Sing baku bisa keturutan apa sing dadi kekarepanku. Bumi dikedhuk tanpa ngangge ukuran, sajroning waduke bumi dijupuk wujude mutiara lenga lan sak piturute. Tanpa gagas iki mengko bumine dadi rusak. Lan malihipun nuwun sewu. Menapa to sebabipun kathah para among tani menika ingkang gagal anggenipun nandur? Merga sakmenika semunipun kawula ngamarta niku saperangan mboten sedaya lho. Saperanganipun lali kalih jati dirine. Adat lan budaya niku wis padha ditinggalke. Biyen saben bar panen mesti wonten wujudipun sedekah bumi, merti dusun utawi syukuran desa. Ning sakmangkene sampun langka, namung wilayah-wilayah mligi kemawon ing tasik purun klestantunaken. Lho. Tetep ngaturaken panuwun lan nyuwun dumateng Gusti ingkang nyipta jagat. Lajere tetep ngoten. Ning lantarane ya kuwi ngaturke panuwun dumateng nikmate bumi yang sampun murakapi tumrape bebrayan agung. Mila nuwun sewu, mboten kok umuk, mboten kok kula sombong. Nadyan akeh desa-desa sing padha larang sandang pangan, bumine dadi gersang, akeh ama sing nyerang wujude tetanduran, ning menawi klampis ireng mriki mboten nate. Mriki kahanane tetep subur, panene ya tetep ngasilaken wujudipun wowowan ingkang nyenengaken. Sebab napa? Wong klampis ireng ora lali karo jati dirine, ora lali karo adat lan budayane. Mriki niki ya bar panen, kahanane ya nyenengake, para tani mesem guyu. Mila saksampunipun do panen ngawontenaken sesaji utawi sajen. Sajen niku napa to? Sajen niku tegesipun penyajian. Penyajiane sinten to? Penyajianipun menungsa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa, ingkang awujud pala gumandul, pala kasimpar, pala wija, pala kapendhem lan sanes-sanesipun menika dipun wujudaken, dipun sajekaken minangka tandha panuwune menungsa kalih pangeran kanthi pangucap, "Duh Gusti ingkang nyipta jagat, kanthi sesaji menika kula ngaturaken matur nuwun dumateng Paduka, awit Paduka paring nikmat kemurahan ingkang wujudipun sandang tedolan bumi ingkang saged murakapi anggen kula netepi darmane gesang." Yen klampis ireng ngoten niku.
Mila teng mriki kawulane ya do mesem, do seneng, kancane do susah, desa liya padha keserakat. Mriki ni malah wayangan kok pripun. Mriki niku le wayangan nuwun sewu, menawi mboten wonten pagebluk niku saben 2 taun sepisan. Tur kahanane mesti nyenengake, kawulane do guyub rukun, tur ya pinter-pinter panitiane. Saya yen kenempan ngenyang karo dalang niku pintere mboten umum. Rumangsa aku ngenyang dalang kaya ngenyang lombok ae. Nang mboten napa-napa, apike pancen ngoten niku. Mila mriki mboten wonten rubeda setunggal menapa. Tur rasane udah semeleh, mboten ngongso, mboten ngombro-ombro, apa anane disyukuri. Ngoten niku lho. Sik, Pak, instruksi, Pak. Anane akeh saperangan para warga ki ora gelem nganakake merti dusun, sedekah bumi, ngono iki merga kuwi ora dituntunake karo agama, Pak. Mula nuwun sewu kon urunan ya do ora gelem. Nek enek tontonane ya melu ndelok kuwi nggo. Modele ngono kuwi. Merga pancen sing jenenge merti dusun adat budaya kuwi lak pancen ora dituntun lumantar kitab suci utawa agama kang ginilut. Lah ngene iki kudu kok lurusne kudune piye, Mar? Kowe kudu iso mbedakake antarane agama karo budaya. Yen agama kuwi pranatan saka Gusti ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan supaya menungsa pinaringan tentrem lahir batin keslametan donya tekan akhir kuwi agama. Dene yen budaya kuwi angen-angene menungsa sing duwe gegayuhan supaya menungsa pinaringan tentrem lan rahayu. Janjane padha, agama kuwi intisarine nyuwun wilujeng, ewadene budaya ki ya nyuwun rahayu. Kuwi loro-loro ning atunggal. Ngono kuwi. Ing atase tujuane padha, gegayuhane padha, kok dadi bentik. Kuwi sing kleru ki menungsane merga pancen ana saperangan wong sing sengaja bentikake nabrakake ing antarane agama karo budaya mau. Anak sing ngarani lamun to sajen ki sirik, musyrik. Lek cara ning nggenku Mar, kowe ning nun sewu ning sanding sinden majangi wujute buah-buahan ngono. Ning nggenku mesti dikerutuk karo wong. Ngopo kuwi karepe genah kuwi nyajeni danyang kowe. Sik, danyang iki apa to? Danyang iki para lembut, jem setan priprayangan sing mapan ana desa kono. Kowe kleru. Wis kleru sik kowe. Danyang iki saka tembung sing donyang. Sing donyang iki sapa? Ya para warga masyarakat sing mapan ana ning kono, sing padha ngestreni ana ning kono, kuwi jenenge danyang. Lho ngapa? Lelembut kok disajeni wujute tanduran sing ijo royo-royo lan wowoan sing seger-seger. Ora nek tinone sing jenenge gendruwo ki mangan apel ora nek tinone. Kejaba saka kuwi sing jenenge musyrik karo sirik kuwi ora bisa ditonton saka piranti lan uga wujute. Ning kenane ya kuwi sing ngerti bab iki musyrik utawa sirik ya sing nglakoni kuwi dhewe. Wong nyawang iki ora bisa, mergo iki gumantung atine dhewe-dhewe. Yen pancen nyiwakake panembahe marang Gusti banjur nyembah kayu watu, jem setan priprayangan, kuwi pancen ya sirik musyrik. Ning sing ngerti lah atine sing nglakoni. Wong liya ora bisa nganggep kuwi sirik, musyrik lan sak piturute. Nah, saiki wong nanggak wayang, aku mak seruing aja nanggak wayang mergo haram. Mergo sindene ra kudungan. Tur dadane ketok. Kuwi haram. Sik. Haram utawa ora iku gumantung saka niate dhewe-dhewe. Saiki upamane ngene. Wong nindak-tuke ganjaran ning kosok baline, nadyan to kowe salat, nilek salatmu kangge pamer kanggo antuk pangalembono saka wong liya, saka maratuwa. Iki mengko salatmu ya ora enek apa-apane, merga salatmu ora kangge pangeran ning kanggo maratuwamu. Dadi kabeh gumantung niate. Wong tindak tanah suci yen niate pancen jangkepi rukune agama supaya antuk berkah Gusti. Iki mengko ya bisa dadi murakapi temenanan. Kuwi sing bener.
niate arep pamer karo tangga teparo iki lho wong sugih, iki lho wong saleh. Lek niate kaya ngono ki kajine blas renek apa-apane niku. Ngono kuwi. Padha karo wong mirsani wayang. Kowe ngandhake lamun to wayange haram, yo kudu ditonton dhisik gumantung niate sing mirsani wayang. Yen mirsani wayang iki niate gatekke lakon, gatekke crita, gatekke wejangan, ora ana harame. Mergo sing diucapke dalang ya padha karo kiai, amar makruf nahi mungkar. Ajak-ajak tumuju marang dalan bener lan uga nyegah marang dalan sing nista. Padha kabeh kari niate. Yen niate nonton wayang iki gatekke piwulang apa kang dadi lakon lan uga ungele gending ora bakal ana harame. Sing marai haram nonton wayang niate kleru ora gatekke wejangan ning butuhe mentelengi sinden. Lah klerune kon niate iki sik lho. Wis nyawang sinden lho. Upamane nyawang sinden dibarengi rasa syukur. Ya Allah, paduka nitaken wujudipun waranggana ingkang ayu. Mugi-mugi ayune waranggana niku lair tekan batin. Yen dibarengi tembung Gusti Allah sing kaya ngono kuwi, tan wurunga ya ora dosa. Sing marai dosa ki pikirane wis reget sik, nyawang sinden 5 menit karo mbayangne. Beh, sinden nem ayu kabeh. Kuwi upama tak songklek ngono piye? Lah kuwi lho sing marai dosa ki ning kono kuwi. Dadi kabeh kari niate. Wes mestine pantese padha. Anggung kabija laku karma. Bakti sungkam dosa bangsa tunggal cinta tunggal setia bangsa negara. Ngendikane Bapak Semar iki piye? Bener kuwi ya ngono kuwi sing bener. Dadi kabeh iki mung kari gumantung niate. Mongko niat ki metune saka prentuling ati. Ati nggone ning jero. Dadi yen bleger ngono kuwi janjane ora baku. Upamane ganteng kaya apa nek atine jahat. Ngono kuwi ora bakal kajen, Truk. Eleka kaya Semar. Nadyanto lek disawangi lek wujude Semar jan plek kaya Vespa to kuwi. Ning gandeng kuwi atine ki apik, atine resik ngono ki mula ya kajen keringan buktine Ndara Janaka nganti teko kene mergo kedanan karo penggalihe Bapak Semar. Terus dadi kuwi wis cetha antarane lahir karo batin ki isih penting batine. Titenono apa wae batin lak nggone ning jero. Apa wae iki mapane lek ning jero kuwi mesti larang regane, ning ning jaba ki malah murah. Masa? Kuwi tenan. Wis to, gareng iki lho. Samangen jabane lho rambut jaji mripate kira, tangane tekle, sikile gejik. Ning gandeng gareng iki senengane iki nandur labuhan, srawunge karo tangga karo dulur apik dasare jujur. Mula ya akhire iso dadi lurah kuwi gareng ning desane kono. Dadi batine jerone luwih larang timbang lahire. Lahir karo batin, larang batin. Njaba karo jero, larang jero. Contone apa? Wis sing ketok nang kene, sinden nganggo jarik. Jarike regane pira to? Pol-pole 300 nganti tekan 400.000. Aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 400? Ya ora oleh. Lah iya genah ora oleh. Upama wis oleh berarti genah bosok kuwi pisan. Lambimu kuwi muni sing ora-ora. Kuwi menangka bukti lamun to batin iki penting, ati iki penting, budi pekerti iki pancen sing utama. Lah, saklajengipun ngeten nggih Gus Ndara Juna, nuwun sewu.
negara Ngamarta niku dadi subur, bumine dadi mawur, sedhengah kang tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Niku merga ditunggoni simbol kesuburan, ya kuwi Sang Bathari Sri. Nggih. Simbole kesuburan, simbole sandang pangan nggih Sang Bathari Sri. Jenengan prisa napa mboten? Dinten samangke Bathari Sri sampun boten kerasan mapan wonten bumi sampeyan, merga wis ora ana menungsa sing gatekake adat budaya, ora gelem matur nuwun karo pangeran lantaran ya kuwi Bathari Sri. Mula Bathari Sri boten kerasan. Dina samangke Bathari Sri sampeyan lunga saking negari sampeyan. Mula kahanane dadi ngeten iki. Pramara reh manguswa yo ngambrengeng kadi karunaning kaswase aning marga memala agung riseng konto mastrat maca leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah kumyos hamara wayan Kulatmara sang wacana nenggih Ki Badranaya miwah Raden Dananjaya ucap kacarita kaya mangkono nginanga dereng abang kecawa dereng ambles bantala kedadak sak njabane dalem karang kadempel wonten wujuding sardula ingkang gedhene sak jaran teji handingke lumumpat ing dalem karang kadempel nyaut dumateng Sang Arjuna kaget Panakawan. Kunjing langit kelap-kelap kakon Kakyat risang kabirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati piye Pak babar pisan randuga mana mangka sing jenenge Karang Kadempel ki kondange ayem tentrem jenjem permanem. Lah kok ana wujude macan sing semono gedene. Banjur gondol marang Ndara Dananjaya ki njur piye, Bapak? Pripun, Pak? Pripun iki? Mar kowe iki dadi lurah ning kene kudu tanggung jawab lho. Lek anak daya teko kene iki nganti bilahe ngono kuwi sing tanggung jawab kowe. Lek nganti iki mengko ana bilaine Ndara Janaka tan urunga dadi muringe para pepundhen Pandhawa. Kowe sing duwe wilayah janji ora iso ngrampungi aja takon dosa, Pak. Aku sing melu ngajar karo kowe, Pak. Mingkemo lambemu dhisik. Kudune aku ki mung mangku tangan, mung nyawang karo mangestoni.
Mergo aku wis wong tuwa. Wis kempong pira jambul wanen. Kowe dadi anak-anakku kudune genti ngetokake lelabuhane marang bapakmu iki. Kowe mbiyen iki cilik tak gedhekke, gedhe tak pinterke, pinter tak benehne. Kudune saiki kowe genti males karo bapakmu marang kebencian mau. Aku mbiyen rekoso nggih menake kowe, saiki gandeng wis dewasa, genti kowe penakno Semar. Sakjeke uripmu rong nate kowe menake karo Semar, ning bisamu mung ngrekasake karo Badranaya. Aku mak kon piye menake dapurmu? Hah? Kok anggap anakmu telu rong tau menake kowe, ngono ta kowe? Nyatane ya ngono. Ah, kowe lali mesti kowe. Sing jenenge Bagong Gareng Petruk kuwi wis tau menakne kowe. Bagong wis tau menake kowe, kowe nglali kowe. Ndek kapan kowe menake karo Semar? Lho, nalika aku rong lair. Lali kowe mesti. Hah? Kalau saksi hidupe sik enek, mbok karo lincakmu lho. Rong menakne mbok kelingan, aku arung lahir gareng rong lahir, kowe karo mbok tok penak terus kowe. Cengkik. Dapurmu anak luwak. Apa? Anak luwak. Yen anak luwak berarti luwake kowe. Ngaku anake kok. Lungguh gong. Men, ngendel-ngendelke Semar anakne tak gembos tenan kok iki. Lungguh sik ora. Kowe dadi anak kudu pinter mbangun miturut karo perintahe wong tuwa. Aku pengen ngerti tandangmu saiki. Gareng Dalem Bapak. kowe apaku? Cetha lamun to anake Bapak Semar. Kewajibane anak ning bapak piye? Dadi anak kudu mbangun miturut ing reh perintahe Bapak. Tak kongkon nyelametke Ndara Janaka sing digondhol macan. Mangkat. Petruk, Dalem. maju lungguhmu ya iki. Menapa Mas Gareng? Petruk, Nggih. kowe apaku? Genah adik sampeyan nglindurno pripun? Kewajibane adi neng Kakang piye, Truk? Dadi adi kudu mbangun miturut ing reh perintahe kakange. Nah, tak kongkon ngoyak Ndara Janaka nyelametke men ra digondhol macan. Budal. Modele lempar-lemparan kuwi. Lek ngono ya iso. Kowe apaku? Lho piye to, Gong? Hah? Urut tuwa. Semar, Gareng, Petruk lagi kowe. Ora entuk ndisiki ngono kuwi. Gong, nun. Kowe apaku? Mbuh. Bengko tak ideg gulumu lho ora. Apa? Kowe apaku? Adike Mas Petruk. Kewajibane adi neng Kakang piye le? Kakang kudu mbangun miturut ing reh perintah adi. Ayo ngoyak Ndara Janaka sing dipangan macan. Sik. Lah adike sik cilik kok. Sorah. Dina iki kudu tumandang bareng aku karo kowe. Maksudnya? Kowe anake bapak to? Ya. Iki mengko maju bebarengan. Yen pancen apese awak mbuh aku karo kowe kudu mati dilakoni kangge nyelametake Ndara Arjuna. Wani ora? Wani lah aku cah kendel kok, Truk. Lek kowe mendhi sik mikir-mikir kowe duwe anak duwe bojo. Kowe tresna karo keluargamu. Lek kowe jane lek gelem ngakoni kowe mati mendhi wedi kowe. Kowe ya wedi. Ora mungkin. Aku wong dadak wong tetek kok mati ah. Timbang ning omah ya dioyak-oyak kredit. Ora. Kerja sama, Gong. Kerja sama piye? Tulung aku golekno Kemadoh. Apa kuwi? Kuwi lho sing godhong sing gateli lho. Kemadoh. Lho nang kene lek golek Kemadoh lho nang endi? Wis to gage goleka. Mlebu ning ngono, Tegalan apa ning nggen sawah kono. Angel golek ana. Mangkat to sik. Oh iya, Pak. Siap nek ngono. Jalukane rena-rena lho.
Rene pisane njaluk rena-rena lho. Ngamuk. Truk. Apa? Kemaduh ra enek. Eneke Mbang Rawe niku. Goblok ora gatel kuwi. Hah? Ora gatel. Aja maido to. Dibuktekne sik. Engko tak blonyoke awakmu tempo 5 menit lek nganti kowe ora gatelen uang kembali. Ora gatel kok. Wis jajal sik, aja cerewet to. Ngene dicoba sik. Rawe iki ning desaku ya wis gatel banget kok ya. Kowe dikandani wong gerang sing jenenge Rawe ora gatel, lek Kemaduh gatel. Iki jeneng ora gatel babar pisan. Kandani wong gerang nekat kon golek Kemaduh malah golek Rawe ora. Aku wis omong lek Rawe ora gatel. Malah golek Rawe lho. Senengane ngene marai gelo. Lek Kemaduh aku iso gatelen tenan, aku dadi kendel, ngoyak macan ya wani. Malah entuk Rawe. Rasa cerewet ngisik kaya ngono dadak cerewet. Ye, wis anget bareng. Iya, gatel. Nah, rak ngono. Aku wis wani karo macan ning bantunen yen ana bebayane, kowe aja mung meneng wae. Oke, siap kerja sama, Truk. Yo. Mam, anu Gong. Gong.
adus keringet. Toh nyawa malah turu. Lek melek ngemil, entek milane turu. Jabang bayi. Wow. Meong. Wow. Meong. Kucing iki mbahe macan, Gulup. Wow. Meong.